sayang, pacarku sing tak sayang sayang sayang. Aku tresno padamu hanya seorang. Satu hari tak jumpa koyo saulan. Hati rindu rasanya tidak karuan. Sayang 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 bojoku sing tak sayang sayang sayang. Engkau manja membuat aku terbayang. Engkau marah tambah cantik nan rupawan. Kau menangis membuatku tambah sayang. Sayang, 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 jangan ragu alias bimbang. Percayalah cintaku takkan berkurang. Tidak makan, ingat mama rasanya jadi kenyang. Mau tidur, ku cium pipimu sayang. Ayo podo lengdek, tuture wong tua. Wong urip nok donya, baca saya Ambrono. Ayo tansah ngati-ati cak, kelawan waspada, supaya sampean besok gak bakal leku. Tembung becek ketitik ala bakal ketara. Iku ngono tuture dek wong tua. Hawa nafsune sebab menungso kabeh bakal munduh wae ing pakartine ing dhewe. Dolor-dolor mbok aja lali salat isya. Sawangan jagate cak kok wis kudu rusak. Ndang ayo padha eling dik tuture kiai lan bapak. Wong urip nok donya kok aja nyasa-nyasa. Dolor-dolor melo salat subuh mumpung durung gedisian langit rubuh. Mumpung isih urip adik-adik padha golek kaweruh. Kaweruh agama iku sing paling ampuh. Dolor-dolor aja ninggalno salat duhur. Sampean besok nek mati cek oleh panggonan duhur. Cuma nek wis dadi wong Islam mbok gak usah takabur.
mundak-mundak besok nek mati, mati nek kufur. Bapak ibu sedaya mawon, melo'o sholat asar, supaya sampean besok gak bakal kesasar. Ayo podo dilakoni ya pak ya bu, karono sing sabar, kenek kanggu sangu nu ororo masar. Sedaya para penonton, melo'o jamaah maghrib, ayo podo dilakoni pak bu, mumpung isih cuma aturan sholatiku bapak ibu kudu disiplin lan tertib, sebab sholat sampean dicatet malaikat rokib lanate. Cukupi atraksi ping telu sange ya main ngene kancane dhewe ngene dulure dhewe. Lho sapa iki rek? Oh ala. Engko ae dipangan saiki lareng dhisik. Alhamdulillah rabbil alamin. Tepuk tangan saudara. Tepuk tangan. Hadirin. Hei.
Ya Allah Gusti, dinteni wong akeh kaya. Kon niku ya apa sih? Ya Allah, li sing ngkon meng kon meng tak kurungi lah opo kok brosot iku lho. Aku rekaman. Ya, rekaman. Rekaman tak teko aku. Rekaman kon kaya iso nyanyi, Li. Lah aku rekaman karo Mbah Sarap kok apa? Mbah apa? Mbah Sarap. Sarip. Eh? Mbah Surip. Oh, Mbah Surip lah sing ikut tak gendong. Iya. Gak mana-mana. Gak mana-mana. Gak mana tak gendong-gendong. Orang ngono so. Tak gendong ke mana-mana lah. Oh, gak mana-mana. Enak tahu. Ada lagu ning ngono kok. Gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, seneng toh, mantep toh. Daripada numpak bebekmu, enak numpak bebekmu. Daripada numpak bebekmu, daripada naik pesawat kedinginan, mendingan tak gendong, tak gendong. Enak kan, mantep kan, mancep kan. Apa-apa kan lu? Amban sekon metu sapa? Mang tak kurungi kok brosot kon. Aku selaku de metu kok. Enak kon, aku selakat nang wis untu-untu barene. Ya carane dimpet. Dimpet apa wis kebrojolan. Masih ngono sing digawe wis ngomong. Sapa? Mas pelawake tono sing ganteng-ganteng tok ae. Lah iya bener sih. Mas Sukadi wis ngomong. Ya dagelane sing elek-elek gale ngetokno. Sing ganteng-ganteng tok lepas. Termasuk aku metu dhisik. Sundolo Yuli. Wes nang dhisiki ayo ku apa? Rupamu elek dhisiki. Lah kon sing ganteng. Lah iya awak dhewe kan kaya Saiful Jamil. Kaya sapa? Saiful Jamil dong. Ngene kaya Saiful Jamil nek potonganmu kaya Saiful Mutil ngene. Potongane ngene kok muni ganteng. Wong ketok potonganmu sak kilan iku yo gak jangkep. Tangane sak pira? Sakilan sak mene. Wis ngene lho Li kok gak penak sawangane kok aku merendahkan awakmu. Minta suara bulat penonton, Bapak Ibu, saudara-saudara, supaya ini ganteng napa elek. Ya apa? Kang kurang kompak. Tidak kompak. Minta sejujur-jujurnya. Malu deh. Ya kok dhisik gelane. Sing muni-muni ku lak ponakmu misanamu. Ayo timbangkan kepirangan lo kene lo temen. Minta suara bulat penonton seluruhnya saja. Jawab yang tegas yang jujur, su paling ganteng apa elek? Timbangane kon kewirangan dek, dek tak kandani kon. Wis takono dhewe, takono dhewe. Gak usah takon lah apa mesti kandani kan. Lah kon kepengu budek kaya apa? Lho, he balenono. Dulur-dulur su paling ganteng apa elek? Ya apa lu? Campur ngono. Lah lho kono-kono elek khusus nduk kene iki mesti ganteng. Sebabe apa kok ngono? Eh? Sebabe apa? Aku tahu kecekel nduk kene. Kok tak sodok kon kok. Eh, Mas. Potonganmu. Mene maneh iku ya Mas yo nek teko kono kene gak assalamualaikum. Oh, ora selamat malam gak assalamualaikum ra diduga. Loh, nandi? Waalaikumsalam teko kono goblok. Ya Allah rek bocah iku ndableke. Masa mbrosot liwat kene iki lho. Waalaikumsalam. Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu ngomong assalamualaikum goblok. Wes ngono lho. Aja pencilaan lho, kamu pelecehan rupanya kamu. Aja pencilaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu sing teko iku ucapkan assalamualaikum, aku yang nduk kene jawab wajib iku. Waalaikumsalam. Jawab. Jawab wajib. Yang menjawab itu wajib. Sing gak wajib gak. Sing ngucapno salam iku sunah. Lah. Lah sunah gak melok iku. Kok sunah gak melok? Maksudnya mengucapkan itu lebih afdol, gak mengucapkan gak apa-apa. Oh. Tapi sing jawab malah wajib. Ngono lho, Ri. Sing jawab malah wajib. Sing gak jawab dosa. Ana wong ngucapkan salam kate gak gelem jawab, kemeruh kon ku tutut. Kemeruh apane? Lek kon muni assalamualaikum. Lha ku itu menjawab waalaikumsalam. Aku muni apa? Waalaikumsalam. Lek gak jawab, dosa.
kaya ora rupane dosa. Nek kene iki kalebulan tidak langgar, wong kene iki wis kusuk-kusuk. Gak sambok kandhane. Iya, tapi ya iku nek ana mengucapkan salam tolong dijawab dong. Nek gak dijawab, diomongi dosa kok. Jare sapa? Kok jare sapa lah kok niku percaya ta enggak? Berarti wong kene lakeh wong dosa lan. Lah apa? Lah ben dina ngono arene. Ya apa? Nek ana wong jawab salam kudu dijawab. Iya. Nek gak dijawab dosa. Oh, saiki aku takon. Wong sing iku sembayang iku akeh wong dosa berarti. Wong sembayang kok dosa? Lah iku dolan sing sembayang rombongan iku. Rombongan padha nepi kenik kae. Wong akeh iku sih. Sembayang sing gerudukan iku lho, Dut. Itu namanya jamaah. Lah iya, sembayang wong akeh iku. Lah kok rombongan? Lah ana sing ndung ngarep ae iku. Lho, iku jenenge imam. Lah, imam kata sembayang kok kon niku. Ah. Sing kalau imam dodol bensin babatan iki kok lho. Gak tau sembayang arek iku. Sing mburi wong akeh. Mburi wong akeh terus dhek ndung ngarep dhewe. Lah iya iku jenenge imam. Alah, wong gonku jenenge Pak I kok iso. Pak I ku, Pak I. Kadang rokim. Ini lho li siapapun orangnya. Sing di depan itu pimpinan sholat itu namanya imam. Wong imam mendem ae pegaweane kok gak tau sembayang arek iku. Emboh. Pak Imam. Eh? Siapapun orangnya namanya imam. Oh, Pak I diganti imam lah. Ya gak. Imam dari Pak I. Pimpinan sholat itu namanya imam. Wis, ya gak apa-apa wis. Masih mbok le imam gak apa-apa Pak I. Sopo sing ngeleget biyen jenenge ya imam? Nggonku ku Pak I dudu imam. Mbok anu. Hi, anu kok. Imam. Imam. Ya. Lu ngarep mang imam ah? Ya. Lah mburin lah akeh kancane ngono. Iku jenenge makmum. Arek endi ku? Sing arep iku jenenge imam, sing mburi wong akeh sing mbok jenengno rombongan mau iku jenenge makmum. Aku lho mburine pas iku. Kok kan damel sembayang ngono kan jenenge makmum. Supali lho mburine imamang lho. Masalah rek supali rek rek. Siapapun orangnya sing mburine imam iku jenenge makmum. Ngono lho li supali. Makmum. Ndang arepe mburine imam. Yo. Imam melak ngene kok sih? Yo. Pertama-tama kan angkat tangan. Angkat tangan kaya apa dibedel lae. Pertama-tama takbiratul ikram Allahu akbar kok angkat tangan. Lah sing wis seru iku sing goro-goro lah angkat tangan lah iku jenenge. Wis sak karepmu lah. Mari ngono tangane ditekuk. Ditekuk sendakep Allahu akbar ini lho li. Lah sing seru, sing goro-goro. Mbuh-mbuh limbuh. Nah, mari ngono lah terus jengking ana kok sih? Aja jengking. Iku jenenge ruko. Ah, ruko asing wis apal jenenge ruko. Sing durung apal, ayo jengking bareng yo. Aja muni jengking jember aku. Lah iya. Apa iki mangkok ruko ruko. Ya. Kemarin kan aku ngadeg mana terus ngene kae. Ya, betul. Apa iku jenenge? Iku jenenge sujud. Nah. Oh, mang jare imam saiki sujud. Wah, kalau itu ngalah-ngalah jenengnya tak bet. Ya Allah, lis. Mengkle, mengkle. Repot musuh mau gendeng ikan. So, jadi aku nang lamongan gak mulai mulai. Iku jenengnya sujud. Dari mangkok imam. Maksudnya gerakan sholat yang bentuk itu namanya sujud. Oh ya sujud. Wes buat lalai gak apa-apa wes. Imam sujud. Kalau itu. Bareng nak jodjing nengat je. Mari ya. Sembayang sing ape buyar kan lo. Buyar pada nih lo druk aye. Tentean-tentean kalau duduk apa mari nah, ngomong karena imamnya muni assalamualaikum warahmatullahi betul assalamualaikum warahmatullahi betul lah sing mburi kok gak nyemahuri waalaikumsalam waalaikumsalam kok gak ngono berarti lah dosa wong-wong ayo ayo ngomong ngono jare nek gak jawab salam kok dosa kira-kira nek makmume jawab waalaikumsalam wong sak musala iku salate badar kabeh li. Lah kan sing muni dhewe ngene ana salam sing dijawab. Sing maksud nek ana salam iku harus dijawab. Contohnya kon petuk aku. He. Kon sing teko mengucapkan assalamualaikum. Aku nang omahmu tok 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 aku yang mengucapkan assalamualaikum. Lah aku menjawab waalaikumsalam. Ya nek ndek omah nek gak sapa njawab? Nek gak ana omah gak dosa. Lah iya, tapi nek ana omah. Nek ana omah selagi nek kon krungu kadek gak menjawab dosa kon. Ya betul,
ya gak ngerti lek nang ngono lek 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 kakekmu ngono ah mulane ngalor ngidul delok rasane marotuane. Oh tapi anakku ya apa anakmu apa bapak ngene gak apa anake anakmu mbok banggakno apane sing lulus SMA sing SMA Kediri arek kurang ajar cakut lulus maghrib-maghrib usume wong tahlilan grang-greng nok prapatan ambek ngombe ambek mabuk bentoyoran anak ben aku cara anakku tak cekel tok wonyo ngono ya. Emang yo gak anakmu tok anakku masih roh aku ngono tak seneni to. Tuturana. Lah gak ngenteni kon nuturi ngono nenteni awakmu. Ono wong salat maghrib jamaah grang-greng ora salat, ngombe mabuk nang prapatan cedak masjid gak diduga. Anake supali. Anake sapa? Anakmu. Wis tak tuturi. Alah alah kapan? Lah kon nang nggonku iko. Lho, wis tak kandhani kon. Lah iko sing anakku. Lih kalau anakmu dolan kalau, iya ngombe-ngombe dok ngeprapatan. Sini sini. Gawa gitar, tak parani langsung tak lok nongono. Bener. Kono sesin bapak le. Bagus. Bapak itu tamu nih akeh. Lu kono kono jadi dagelan. Lapa kon ngombe perapatan. Ini data anak aku ngatek ini. Ya apa? Ambek ngesok ini mang ini. Ah biasa pak, pak penghormatan pak. Kon ditawani. Dadah anakku tambah aku ditawani to. Ya Allah li aja gelem li. Ayo Pak, penghormatan situ lho Pak. Ngono e. Bolak-balik nawani. Lah aku ditawani aku mengkerik. Kon yo apa? Ojo sembarangan. Iya bagus. Yo ngarepe wong akeh. Cocok mbok tawan-tawani. Kon tetep mau. Aku yo gak gelem. Sebab e apa? Aku sore iki wis ndak akeh to. Gak kuat. Oh ya Allah, Gusti Allah, kok iki ana umat sing kaya ngene iki. Mamula tamamula, ana paribasan, apabila pohon itu subur, manakala buahnya banyak. Apabila buah itu jatuh, tidak mungkin jauh dari pohonnya. Ah, berarti kok ngarani aku nek ngono. Kacang gak ninggalan jaran. Alah, berarti kon ngarani aku nek aku tukang ngombe ngono ta? Ayo kon gak tau ngombe? Blas. Gak tau main? Gak. Gak tau main blas? Lho, anakmu sing SMP lho saiki doyan main. Judi. Judi? Aku jenenge togel gak tau. Heeh. Tombok gak tau. Titip gak tau. Temenan? Ramal gak tau. Wingenane pas dekat desa, ndek ndi? Ana wayang, dadu-dadu. Terus kon dikecek polisi digiring tunggane motor. Main dadu kok? Heh, aku yo gak main dadu, aku yo gak tombok, aku yo gak nguling, yo gak titip. Lah kok dikecek polisi? Iko bandar tuh tak lu, bandar kok. Gak aku tayo bandar. Wong main gak tambah bandar kok niku lho. Lah iya wis ora ngono iku gak urusan jenenge wong ning ngene perjudian iku gak urus polisi, sak kecekle dicekel. Mamula-mamula nurun nang anakmu ya kaya kon saya-saya bojomu. Oh tapi sing anakku wedok alhamdulillah. Alah anakmu wedok apa? Lulus SMA saiki meteng. Lho. Ngono ku seneng kon. Hah? Bangga kon. Lho ya bangga sih. Arek meteng bangga kan. Lho apa anak meteng gak ala ta? Orang tua tidak punya harga diri. Dari siapa? Arek meteng kok seneng. Lho ana bojone kok gak oleh. Wis rapi wong. Mari lulus SMA rapi meteng gak oleh ta? Takono dise tak sodok basa kan kok. Oh tiba wis sing rapi ngono ah. Lulus SMA rapi, mari rapi terus meteng. Bagus. Anakmu piro saiki? Lho 11 kok 11 ya li? Sing pitu gak ada dase oh anak kok sampai 11 ya li? Lah kan ya apa mau anak anakku pancet loro pancet loro pancet loro bojoku bojomu kira ya apa? Kan lo bojoku mbak bojomu ada tuh alah gak bisa tetep ayu bojoku li lo nak ayu ini ayu bojomu iya bojoku kayak manuhara bojomu iya subhanallah li subhanallah bareng aku nang omahmu tuh bojoku tak jak nang omahmu bojomu ngene mecicili bojoku kaget kaget nek ndelok bojoku koyo manuhara aku disenggol karo bojoku ngene sapa ya ngene ya iku manuk bulbul lak ngono ya sajamu li kon ngenyek bojoku asline ayu bojoku e bojomu lah kon gak namatno apane lah wong kon bojomu wis lemu gawe katok pensil telung prapat, bokonge ketok seprapat, terus gawe kaos lepres ketok udele, nyapu ambek jengking ketok putih bokonge bojomu. Oh, sip.
Ya Allah, bokonge bojone si Pali putih rek. Ya apa? Gluwabar temen putih. Lah iya. Tak cedake prosoku tak putih mulus. Apa iku? Alah duduk. Apa? Alah kutil tok iku, rentep kadase iku. Iku duduk kadas goblok. Apa? Iku panu kronis. Lah ngono kok mbok pamer-pamerno iku. Arono tolong kelongkopen. Tak sodok kan kok. Awake lemu iku kemenyek mlaku biasa ngene ae. Dekale gono, iya nek gak bokong iku muni. Mari senam. Kok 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 kok. Tak sewaduk teko mburi bojomu kaget. Kok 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 kok. Eta, iku bojoku masa kok mangkokane pecah. Kok sampe kok kok kok. Bojoku senam. Kongkon jilbaban kaya wong-wong. Gak cocok lu. Dek baju muslim. Rambutnya gatel. Masuk maghrib-maghrib usume wong salat mbogogok nang ngarepe lawang mangku anake. Iya anjene wis gak klamben kotangan tok kotange bolote 2 meter. Keliru kan duduk bojoku iku. Ah bojomu. Duduk. Gak kotangan. Bojoku gak tahu kotangan. Keliru kan iku. Duduk lah bojoku kotange bolot tok iku. Lah lapo gak kotangan? Gamot, gak cocok. Tukakno sing nomor swidak walu. Heh? Nomor swidak walu. Wis tau tak tukakno nomor 130 lho, gak sedeng. Lilo sak pira lili? Yo nek ngene, gak terus sarane yen ngemiki anake yo apa iki? Ah, nek ngemiki gampang, anakku digendong plek. Gendong mburi. Dicengklak mak plek. Ngono. Repot, repot. Tapi saiki repot tuh. Repotnya apa? Omahku ini lagi lamu ya saiki. Iya. Aku ini bingung tuh. Lamu kok mesti ngerubung kuping. Lamu? Katik muli ini gini lamu ini. Loh, sing tak erani. Apa lamu kok muli ini? Ini, apa aja tuh? Loh. Aneh lamu muli ini. Ya suaranya lamu ya nguniku. Ah, gak iso gak ngono kon gon gue penelitian terus aku. Memang ya iso nguniku kejadian mulo lili. Apa gak muli? Huk huk huk. Suaranya lamu itu lah suaranya kiri. Lah ya apa lamu kok muli ini kok? Ngerti ada kopeng-kopeng. Aku katok untuk nek kon ngerti tak tahu ini. Tak teliti bentino wong omahku ke lamu. Sebabnya apa lamu kok suara ini? Sebabnya lamu kok muli ini? Tiba-tiba terus ketemu. Apa? Anan lamuk nguning nging sebab iku nyucup darah. Lho, ngono lho. Nyucup darah kok muni nging amu enggak nyucup mik gak ngono. Ya apa? Ngono. Dek nyucup darah. Monggo dek mentil ya. Ya gak mungkin nek lamuke sampai mentil, sing kulino mentil iku ya lambemu iki lho. Lah nek aku mentil awake nging nging nging. Ngawur kan iku. Iki napa ya iki gak salam dosa. Waalaikumsalam. Ah gurung. He, ah he ah he. Ono jenenge kon tak rungokno apa teko mburi. Wah, aku lak wis ngomong selih. Karya budaya tanggapan terusan. Yo, jagalah kesehatan. Umbin sedina ping 3 iku untalen bendina. Wis. Sedina ping 3. Aku nek ngelu ngombe bodrek. Nek watuk ngombe konidin. Panas. Gak cocok. Kumumen. Lho, kumumen kowe di ombe wong balak-balik gak kumumen gak cocok kon. Wis bener. Esuk situ awan situ bengi situ. Gak mau ngomong iku apa, Bos? Ngombe yo batu baterai ABC. Untalen. Yo untalen dhewe. Dere wajak kon ngomong to mbakas anu. Ya lho, halo. Siapa li? Siapa? Siapa li? Halo? Cangkeme iki lho banteri. Halo? Hei. Jangkrik siapa ya jangkrik? Oh jangkrik. Oh maaf. Oh masya Allah. Maaf pak pak pak. Apa? Halo. Polisi. Iya ada di sini pak ada pak. Siapa ni? Patrol bosnya di sini. Aku. Lu, bosmu ngelahir tak? Oh iya, emang tak kau nang rumah sakit. Ini pak, ini pak, ini pak. Oh, lu kok mau tinggal di sini? Ya apa sih kalau itu? Karo eh. Halo. Oh iya, rumah sakit. Ya, kulo sendiri pak. Nggih, terus. Saya sendiri. Nggih.
Saya sendiri Pak Terobos nggih. Ya. Ya, ya, saya misuanya, Pak. Suaminya. Ya, ya, suaminya, Pak, suaminya. Ya, ya. Oke, okay. Oh bojoku lampun melahirkan. Melahirkan. Oke. Okay. Melahirkan. Nggih, melahirkan. Oh, nggih, Pak, nggih. Oh, nggih nuwun sewu, Pak. Laki-laki atau jantan, Pak? Alah. Maaf, Pak. Ini anu tidak pas bahasa Indonesia, Pak. Bukan laki-laki jantan. Iya. Apa, Pak? Oh, perempuan apa betina, Pak? Laki-laki atau perempuan? Ya, laki-laki atau perempuan, Pak. Oh. Hah, banci. Oke, okay, Pak. Matur suwun. Alhamdulillah. Anakku lanang li, anak lanang li. Alhamdulillah. Anak lanang. Yo. Waalaikumsalam. Oh. Lanang, Rek. Lanang. Oh, perempuan ini lanang. Perempuan jo wedo. Wedo li anakku wedo li. Matur sembahanipun. Nggih, nggih, matur sembahanipun Pak Dokter. Yo, yo, yo. Terus dados pundi Pak Dokter? Kesehatane yoga kula. Oh, alhamdulillah. Saras nggih, nggih, syukur. Pirang kilo? Nggih, ini berate pinten? Heh. Sangang kilo. Eh, iku bayi tak pedet. Pak Dokter, ancane bojoku dapri. Mbobote gak tak oleh ngombe es sampe buah kakan, buah-buahan sampe subur, kesuburan. Kesuburan, ini ya terus dan pun di. Oh, terpaksa bojoku lo dioperasi Pak Dokter. Jahit bojomus. Oh nggih dijahit, oh nggih mboten napa Dokter dijahit nggih. Anu tapi kula pesen Pak Dokter pun kabeh kula sampe numan cici mau. Masih gak dikongkon dadi umani sih. Iya Pak ya, ya dijahit sewajarnya saja Pak. Oh, 9 kilo Pak ya. Iya, iya, iya. Ya kalau dijahit ya tolong supaya baik itu diobras Pak. Aja. Ah. Jangan paten beridut. Maaf Pak, memang teman-teman saya kurang lancar berbahasa. Jangan diobras. Lebih indahnya lagi ini di bordil saja Pak. Aja di bordil. Anu, nggih buat napa-napa Dokter. Nggih. Ditato Pak, ditato. Mboten wae dong ditato. Oh nggih matur. Nggih. Biayanya berapa, Dok? Biaya. Oh, ada penambahan biaya. Oh, supaya bagus, Dok ya. Oh iya, terserah dokter aja warnanya. Boleh. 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 Oh di airbrush. Oh, di airbrush do opo? Aja kapin. Bojo kate disablon. Ngawur e. Eh, ton tak kandhani tuh tambah kon. Ancene bojoku ndable. Mamula nek wong jenenge wong meteng iku akeh sirikane. Ben kowe tau kadhaane kan koyo ngono iku. Tapi wong aku ya gemati ambek bojo rek. Heeh. Ben ngene li. Darine iku engko arek-arek Sidorono ta. Ya iya. Rumah sakit. Tak kado. Apa? Wong sarene bojomu nglairno anak wedok. Tak kado. Apa? Iya, apa biasa nek wedok diadu apa? Ya apa sih? Aspal ngene. Aspal yo apa sih? Kadu-kadu apa? Kadu harmonika. Nah, kaya apa anggemmu bojoku nggenggong ah. Anak wedok lho, Li, anak wedok lho. Anak wedok. Ya paling tidak peralatan bayi kanggo arek wedok. Maaf, peralatan bayi. Apa kira-kira? Pedak. Sabun. Nah. Balsem. Ojo rek. Karo jamu. Jamu. Galian montok. Galian montok bojo. Galian singset. Ojo. Apa? Aku kapok sing wis galian singset. Lha apa? Galian singset padha ambek galian rapet ta? Iya. Bojoku sadurunge mbopot ben tak tukokno galian rapet iki. Iya. Sak dus kan isi rolas. Rolas. Diombe kabeh. Mbok aku teko tanggapan kerapet iki. Terus aku goleki gak nemokno. Walah. Salah. Ayo apa? Nek ngono meneh. Nah. Tukoklah jamu galen renggang. Oh, aja. Galen renggang cerah do renggang. Wis tau mali garian rapet kerapet entak tukono garian renggang. Molor kok. Jadu iso diombe kabeh. Tibake. Mbok kerenggangan gak iso mlaku. Wis, karo bojone liwan tambah nemen. Meneh, bojo maring lairno kan awake sik gak sehat. Tukoklah jamu becak. Becak apa? Apa becak? Cek mancal-mancal. Gak salam dosa. Loso, kasalah. Wes aja ngateno sapa-sapa. Batu sebekak. Lho. Aja dijamrane iki rada setruk iki. Dosa ta?
Heh, dosa ben gak salam. Salammu sing gak dusuk wae. Omongmu iku kliru. Dosa. Lah, dosa. Ben gak salam. Lho kliru goblok. Wale, salammu. Lah, cek dosa. Lah apa kon nurut arek-arek iki? Sing bener iku dosa, kon cek gak salam. Lah iya. Goblok papat. Kosok goblok papat lho, Bos. Ngene lho, Rek, wong ku. Ya apa sing bener iki? Kae ketemu. Endi? Ha. Lembo. Lah kok ngene lho, Rek? Endi? Maco iki kate nerangno ngono lho. Coplok kanaline. Ucapno salam. Nah, ucapno salam nek kepethuk kanca nek akon agamane Islam. Nah. Ah, ngono lho. Cek gak sampe dosa. Umpamane teko kono kaya liwat mancet. Olokno. Ah, olokno kaya layangan lho. Oleh salam sampean. Assalamualaikum. Lah iki lho sing bener ngene iki. Gak iso. Ya iso wong ngono ae. Mas ta dosa cek gak salam. Apa? Gak salam ta cek gak dosa. Assalam. Ya terus, tarik dulu no. Iya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, seperti teman saya Trubus ini. Iya betul. Juga kamu si kentut. Aduh, munyu. Iki ngerepot iki. Masa ngene kok munyu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seperti sahabatku Trubus. Betul. Oh, tak kentut. Oke. Ah, gerandong. Kancane sing ngapung ngono. Lho, mbune iki. Oke. Apa? Halo. Kebu. Terima kasih. Terima kasih. Ketemu kamu. Oh iya. Iya. Terima kasih ketemu kamu lagi. Bagus. Aku Celi. Ala apa? Apa-apa. Yo gayo. Wis. Lah, apa sih? Malam malam Sabtu, meneh malam Minggu, Nek duit-duit celengan. Ayo melok aku, nang golek cewek sing rupane ayu. Aja kuwatir, kenek geto mbok karo jamu. Oke. Syukur-syukur areke gak kuru. Nek alun-alun. Uhi. Mangga. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah ayune. Aku sayang kau ndek bojo. Gak ndek bojo aku gelem ngrabi arek iki rek. Oh, gendeng ah lanang rabi ku. Wih, pake jilbab. Iki topine Mbak Surip bentuk jilbab. Monggo. Monggo. Masyaallah nol ya apa ini? Nol nanti neh. Kanan-kanan. Duk-dik. Neng gawe rok ireng tambah pantas. Oh, merpatu bitor sarung rok ireng. Lambene abang ya. Wong lambe ireng kok rok abang. Wis ngene wis. Kon jange 17-an melok gerak jalan tak. Lho, gak. Melok. Sebagai warga yang baik harus mengikuti merayakan 17 Agustus. Ah, melok. Tak latih berbaris sah saib keliru siap sapukan pasukan siap rawon pakusan saib pasukan siap. Kok saya komandone tegas adak kono saya rek tegap baik ana balunge rek hadap kanan gerak minggu hadap kanan lagi gerak
nyeleot. Hadap kiri, gerak. Maju jalan. Stop. Oh, nari pada stop ya, rek. Hadap kanan, gerak. Berjalan rotok mensle. Ini gitu. Ah, tanya kebak. Oh, bu. Mensle. Ah, sabukan. Pasukan mundur sak jangkar. Ah, pasukan ngadep kene digawe kiri ku apa kiwa? Kiwa. Oh, kiwa digawe kiri ya. Kiwa ya kiri goblok. Hadap kiri. Gerak. Ah, rainya ndanga. Gerak. Rainya itu. Rainya. Ah. Gerak. Ah, ya tegak hadap. Gerak. Rono. Ah. Maju jalan. Hop. Ah. Menggok kiri, gaya kiri. Menggok kiri, gerak. Ah. Pasukan nyeredek nengen, gerak. Ah. Melaku nyeredek. Nyeredek apa sih? Ono bahasa nyeredek. Hop. Pasukan rodok rainya rono nganan. Ditingkat, gerak. Mana ditinggal, gerak. Karek dong caluk ini lho, bos. Enak, Wan. Apa nih? Suwitamu enak. Apa? Tapi sirile mbok katut. Ngene iki ngene. Mare celatu wong ae. Tak suwitane. Wis ngono. Ora iso. Oh ya. Suwit. Ciut. Mulane kon gelem dicelatu wong-wong kok gak sopan. Mbak nuwun sewu, Mbak. Nuwun sewu. Mananya siapa, Mbak? Oh, kemana? Apa gugup ya? Lah kon kon namanya. Matalanya mana? Nek gak iso basa Indonesia minggira. Arek basa Indonesia gak iso ketara memperbesar kemaluan. Isin lo. Membesarkan kemaluan. Malu. Membesarkan maluku. Aku maluku aduh-aduh. Membikin malu teman saja. Wah. Mbak, namanya siapa, Mbak? Mbak sudah pernah diperkosa? Mbak, hei, taubat. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak. Sing sopan. Lah meneng ae ku. Paragatan perkosa arek papat. Sing sopan. Arek iki wis sopan. Bron, wanita yang salihah telah menutupi segala auratnya. Iya, tapi disapa enak-enak mbok semaur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parke mali. Habu Allah. Gini lho, apa yang kata saya? Terus saya apa lho ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Rasulullah. Tolaan bagaru alaika. Ana suara ngono dadak gelem ora. Bos perkosae, Bos. Assalamualaikum.
Rek wis pecola-cola mosore gak buyar. Karya budaya. Eh, kenalan sing apik. Ono iku wong wedok kepethuk wong lanang aja ditangan. Lah piye? Anjen kebacut arek-arek jebaran. Arek arek anjen sepuran emang jadi gak apa-apa. Sopo sih? Ayo. Kurane ae arek-arek kurang ajar. Jane aku ya gak gelem ngono-ngono iku. Ya ngene iki wong lanang kurang ajar kaya ngene iki ya tibakno. Ya ngene iki wong lanang-lanang wis ngene iki. Lho, kaya ngene iki. Pantes ta kaya ngene iki. Gak ngetarane mbak Cilan. Hah, men dhewe kok. Arek gak ono ngene-ngene kok ana ngene ngono. Arek-arek lemen nang gak ngene-ngene aja ngono kan iku. Apa? Sembrono kan. Apa sampean niku lho? Tak ora arek iki tenan niku to ta. Iku lho. Kating cilik ya tibakno. Delokan. Gak sing cilik, gak sing gedhe. Lah caramu kok dicopo? Sopan yo gak kan bisa main enak yo meneng ae. Lah nyelok ya apa mang sampean? Ambek polahe ya apa? Kok polah sing apik po? Gak usah ngomong-ngomong kaya ngono iku. Didelok wae yo gak pantes. Tak gitu aku wedok apaan nduk kene iki? Dor. Iki ngene lho, Mbak. Aku iki kepin kenalan ambek sampean. Yang ngono gede ya kelometan pisan. Kok iso iku lho. Awakmu iku lho karepmu iku apa? Nyelong wedhe iku sing apik, atiku lara ngono iku nek mbok gawe ngomong kaya ngono iku. Lara atiku, ngerti ta enggak awakmu iku? He? Ngomong iku mbok diatur larane atiku. Kok wedhe iku apa sih ndok embon nek mbok dilokno lanang ngono iku, he? Kok iso iku lho, tangane kok ati terantil. Wis cilik kandok poyo kakek nodel eh kok iso iku lho bareng anak awakmu ya Allah re hey. Sungguh keterlaluan kamu dan kamu Supali apa mana sampai demek kene bareng saya sampai kene sebenarnya kamu introspeksi diri. Kamu siapa, ini siapa? Wong wedok kok sampe didemek-demek ngene. Hargailah harkat wanita. Kon sapa, kon sapa, aku sapa, iki sapa? Pencilaan, randi sopan. Mulane ngalor ngidul diseneni wong. Grayah ana. Awakmu grayah ana kon sapa, trebus sapa, aku sapa? Aja diterusna. Tenang, Gak. Rasanya dingin-dingin empuk. Kelapa. Kate malam-malam bisa nambah kocamu, he? Sumpah mboten. Apane? Hei, ngomong kate gawe-gawe. He? Kate jembok-jembok pisan. Mboten kok bondo lho. Kok iso iku lho. Tak bondo li. Kau gak cerewan kaya kon-kon. Sumpah lo tak bondo. Ya sampean bondo, aja nek nang ngarep. Nek kula mboten purun, Mbak. Kula ngerti wanita niku perasaane lemah. Perasaane lembut. Saya selalu menjaga harkat dan martabat dan reputasi Anda. Makasih, Mas. Mboten karep tak nek kula mboten purun. Gila nopo. Sarung kene kali tangane teniku sarung yang kata. Saya ini warga negara Indonesia termasuk orang timur. Adat ketimuran saya jaga. Saya enggak mau seperti anak-anak. Nek tak pikir-pikir jencara yang duduk liwa, duduk Supali, duduk kentut awakmu dhewe. Lapa kok ndarok? Minggirane. Sampeyan iku. Eh, kok elo lekmu kon minggir. Iso iku lho. Kayak ana contoh. Sembrono. Iki ngene-ngene, tambah ke cangkeme.
tangane gudu-gudu. Hei, bocek ya men, bocek ya men dandani ta. Tangane. Dandani. Ngono kali ku. Arek wedok iki sembarang. Ya apa? Ya apa monggo kono nak kono. Lah gak sampe tekan. Ae. Rene. Takongkon minggir. Aku lak kuwatir cuwil iku. Aku ambek arek iki cinta lho, Rek. Senengmu ya apa? Ya sing aku kon ngalao. Terus tarabine mari, Rek. Walah supati. Enake gak sing rebus sapa mau? Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Aja direken para umat-umat sing kaya ngene iki. Alhamdulillah. Aku menamakan engkau Siti. Siti Sobol, Siti Sakoa. Bolehkah aku meminang diri engkau untuk menjadikan istri aku abang? Jangan khawatir, kamu minta apa? Hah? Dengan aku juga enggak punya apa-apa. Anggir. Kon abang-abang kuning ijo abangir. Ngene terus terang ae, Dik. Timbangane awakmu gak diajeni ambek ngene-ngene iki. Tarabi ae. Oh, mam, lha kok kon mencep-mencep. Gilane mencep-mencep kon. Kenapa kok mencep? Kenapa sih? Barehan aku gak gelem ambek awakmu, Johan. Heh, awakmu ya celilakan kaya ngono, tanganmu kok celilakan, Johan? Heh? Tanganmu grabak-grabak ku mangke apa, heh? Pak iso iku lho. Barekan lho aku lho, gelem nek dirabi wong saleh, mesti tangga. Mesti tangga awakmu. Nek gak gelem dirabi terus dirabi liwono sing gedhi. Gak kate-katene. Terus sing kok kan gak dirabi sapa kon? Gak dirabi sapa? Kok ora pesek aku njaluk kate lapo sih? Utang aku dhewe sih. Wong pilihanku dhewe. Golek wong sing ya apa mau penak e? Wong aku golek wong saleh kate lapo sih? Kate lapo? Lha gak teman-teman saleh gak? Mau. Sore to. Walah sombonge. Potonganmu kaya manompet. Kon mampu lho. Arek ngono iku njaluk disopani. Astagfirullahalazim. Eh. Sawangane rek awak dhewe wong lanang ansih salah awak dhewe. Iya. Cerongoan mang kurang ajar. Wis, gak aku asline gak seneng ambek arekku. Lek aku dadi bojone arekku, aja ngerso lho. Arekku wis ngomong. Njaluk dirabi wong sing teman-teman saleh. Karis lan. Walah. Loh. Cebol kemini. Iya, Supali pinter ngaji lho. Hah? Supali pinter ngaji. Kaisa, kok sawangan kok ambek Supali. Lialah. Bos, halo. Kak Melo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon iku lho apa? Waalaikumsalam. Kon iku lho apa teka-teka kok ngguyu cekaklakan iku lho. Sampeyan iku lho ana nangis kok iso iku lho. Nangis. Kok gak kroso. Pi. Lah apa? Aku trek. Kene kurangane apa dadi anake Modin? Kudungamu ya brukut. Klambimu ya wis nutupi aurat. Bendina ya wis khususiah. Bendina melok kobroan. Kok nangis saya kentian sangu takon. Boten pi niku wae lho pi. Kula mantuk saking yasinan dikutho wong-wong iku lho pi kurang ajar pi. Dikutho sapa? Wong-wong iku mang lho pi. Sing gudho wong pira? Papat pi. Wong papat. Lah kok ngon rene cek jangkep 5. Karo sapa pi? Lah Pak Abi apa kok jan? Abi ku ambek anake kok iso kaya ngono iki. Lho maksud kuwi tak godho, kok njaluk apa tak turuti ngono lho nak, kok iso. Wis gak usah nangis nangis, ngendekno rejeki, ngilangno ilmu. Heh, kon niku mbek bapak kok mecicil sih. Lah sampean ngomong kaya ngono iku lho gak pantes ya mbek anake. Oh gak gelem digodho. Alhamdulillah. Termasuk anak iki ya termasuk anak wedok sing salihah. Nyata yo gak. Lapok anak kowe ceran iki. Wis iki anu na. Aku mang kudu ngene lho, Bi. Ya apa? Kok gelem dadi bojoku, kok gelem dadi bojoku. Emoh, engko dapurane koyo ngono kabeh ngono lho. Lho, ya pinter nek ngono nak pinter, termasuk kon anake Abi nak kecilik nak. Cilik-cilik tak gedekno bareng gedhe wis gak kena dicilikno nyene iki. Mulane arek lanang saiki gak perlu dilanggati ya gak perlu dicelatu, engko nek gak sopan, kon tambah bendina dimungsuwi, ngono lho. Ya. Wis saiki awakmu nggo omah apa ta apa masak apa ta apa ngono lho ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Pinarak ba monggo. Ngapunten, Pak. Matamu. Wiritan cara napa niku, Pak? Matamu. Lah mbok cici lahir monggo. Wiritan napa? Atos. Nak, jokone Banyuwangi, nak. Mbok ditepakno dhisik. Monggo. Innalillahi nang. Mboten ati sing mati. Pokoknya jatuh. Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu. Nggih ngapunten sak derengipun, Mbah. Panjenengan rawuh griki kula nggih mboten ngrawuhaken. Terus wonten wigatos menapa, Mbah? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Alhamdulillah. Kulo tepi saking panggilan kulo ngantos dumugi mriki. Wonten wigato nggih menika apa iku? Kulo wonten wigato. Matamu. Iktifar, Pak, iktifar. Astagfirullahaladzim. Niki lho mecicil mawon matamu. Bapak, iktifar, Pak. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Napa leser? Napa sumer? Napa suber? Napa serer? Napa leser? Napa leres? Yo. Nggih, ngapunten, Pak. Matamu. Lho, Pak, iktifar, Pak. Astagfirullahaladzim, kono aja mecici lae. Pak Toge, nggih, Pak, nggih. Terus terang mawon, anak. Matamu. Bapak, iktibar, Pak. Astagfirullahaladzim. Gara-gara kona. Kula ngersakan yogamu. Yoga kula niki? Nggih. Napa badhe kagem pembantu wonten dalem? Oh, mboten. Ngapunten. Masalah pembantu niku murid-murid kula mun kata. Tangga-tangga sami rukun ngewangi kula. Mboten. Matamu. Bah, iktifar, Pak. Astagfirullahaladzim. Ojo mecicilai. Napa kagem baby sister? Oh, mboten. Niki ngeten terus terang mawon nggih. Cekak aos kula niki teng griya. Lah mboten gadah. Nggih nuwun sewu. Nggih. Mboten gadah gandengan. Wow. Rumiyin gadah gandengan kula pecah mecici mata. Anu, Pak, maksudipun gandengan niku? Anu, maksud kula yoga sampean menawi kebareng badhe kula rawe. Rawe bodoh. Ora nyocot ae, nyocot ae. Ketipar, Pak. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Pun sakniki blak-blakan mawon kangge napa, Pak? Terus-terusan menawi nedhi blak-blakan yoga sampean badhe kula rabi ki, Mbak. Kula damel sisian kula soal teng pondok mriku nggih mboten nenten tiyange. Dados badhe panjenengan Pak bojo. Nggih pondok kula mboten nenten tiyang wedok nggih. Namung kula nggih sakderenge kula ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Bersujud syukur. Sujud syukur. Saking senenge nak nyatane sing atase abi koyo ngene. Mpun kuwatir sampean kandhane yoga sampean. Nek kula asal kula rabi, atik purun kula rabi nedhi napa mawon kula turuti.
wong kula nggih mboten duwe napa-napa. Lho, kok mboten duwe napa? Maksudku mboten duwe tujuan liya-liya, mok kepengin nyenengaken bojo. Alhamdulillah. Purba dateng kula senajan kalih panjenengan nanging masih iso dateng anak kula. Oh nggih. Kersane nentok. Asmanipun jenengan sinten? Jenengku Innal Trubusyawal Maut iki Ahmad. Rohana, jenenge tok iku wis tandakno nek kon jange seneng. Innal Trubusyawal Maut iki Mang. Wal Maut iki Ahmad niku enten Mang. Innal Trubusa niku jeneng kula Trubus. Wal mauti mate. Kiamat sadurunge kiamat. Wong mati niku kudu sadurunge kiamat. Nek kiamat niku bareng mati kijenan mboten enten wae. Aja ngowe, aja ngowe, aja ngowe. Lho, lalah cepak mati mantu kula. Mboten maksude niku muga-muga dipun paringi umur panjang. Paringi seger waras. Alhamdulillah. Ruh anak jenenge Ina Wal Trubusi. Ina sak temen-temene iku jenenge ing atase pira-pira wal mauti mati. Pira-pira iku kiamat ing sadurunge kiamat. Lah. Heh? Oh, lah niku tangga kula lah. Lah tanggane abang. Tidak. Oh, lah tidak. Nek gak gelem kebacut, kebacut. Mung iki sing kudu aku lho, Pi. Dadi awakmu gak gelem? Mboten. Dini. Kono kang lebu nang wong tuwa sih. Pi sampean iki lho, iki sing kudu aku nduk embeng Yoan, Bi. Tak koncoan ambek Iko, Bi. Kon gak kleru ana. Alah, Pi, Bi wong lu sing eling, Bi. Ya napa to rene? Ngapunten terus e nate jenengan gudon iki, Bang. Gak ngapunten lho bekne kelentung. Astagfirullahalazim. Diangkrik. Bapak ikhtifar, Pak. Ikhtifar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Matamu gara-gara kon gara konangan ae. Nggih mboten ana apa? Wong ancene jodoh niku ibarate pasti. Mboten trimo mboten napa-napa. Tapi ditenono kon yo. Saiki kon. Iki babaiki parpa. Astagfirullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Ya Mustafa ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ger Sunan Kalijaga. Banteren. Monggo ikhtifar, Pak, ikhtifar, Pak. Nyuwun sewu. Kok nganti ana kedadian kang kaya mangkene. Kamangka anggonku teteki salat rong rakaat iki mang nemoni wisik kang nyolawati. Para santri-santriku kabeh. Nggih. Iki kiamat wis cerdak. Lho. Mula saka tumindak-tumindakmu kabeh kang selalu nerak angger-angger yang bebener. Mungkin. Loh, kok mungkin itu loh. Demikian menawi. Menawi bener demikian. Iya. Santriku kabeh. Menurut sakwise aku mudun saka gua Sikolokole. Iki duduk lakon iku. Duduk. Nyuwun sewu Raden Bathara Krishna. Kula mriki badhe ngelamar. Oh, gendusak luku kalian menika. Engkang nami Siti Fatimah Al-Andini fi Sabi'i.
Nggih niki ndok kula. Iki anak kula. Aku bakal ngrabi kowe, Nduk. Tak dadekno bojo sing nomor 29. Apa-apa masih nomor 40 gak masalah. Kok lak ditepiki kamu cek delok iki. Kenalno. Iki Syekh Muji. Oh, Syekh Muji. Syekh Muji dudu Syekh Puji, Syekh Muji. Oh. Kula pun Abdul Togel. Abdul Togel. Wong Abdul kok Togel. Mboten napa. Kula putra saking Al-Arq wal Bir. Oh, saking putra ilmu al minuman. Wal mendemi. Nyun sewu dados garis besaripun panjenengan ngajengaken anak kula. Tak lamar. Nyun sewu, kula niki tiyang sepuh mboten ngertos masalah niki dados purbane tetep kula wasisane anak kula. Gelem kula sing badhe nyandikani lan mboten niki. Apa bener kon isih perawan? Yen pancen perawan berarti enak to. Mantep toh, daripada kowe dirabi wong elek iki mending kowe tak rabi, enak toh, mantep toh. Anu, kula kok sedapi, kula kok eling suarane seni kita gudok kula ten dalan gian bi. Kon gak kelawan. Mboten kula eling suarane bi. Temen saya tuh bi. Jenengan kepireng ki ambek lho. Gini ki bi, ngapunten bi, ngapunten nyelatur bi. Menikah kaperingan asma sinten bi? Siapa mak? Kula Syekh Muji. Oh Syekh Muji. Menikah saking pemanggil kula kok Syekh Sonten nikah. Syekh Sonten. Syekh Sonten. Iku lah Syekh Sonten. Iku Wak Sonten. Tonggoli Wak Setat goblok. Tak sodok bosok kan kok. Wong wis macak kaya ngene iki gak oleh ngomong Wak Setat. Wak Sonten. Minim yupat. Terus terang mampu. Kula aturi aku satus. Alhamdulillah ditompo rek. Lho mboten. Mboten. Kok sampe sing kudu aku yo dalan mangkok Jawa turun. Mboten apa ta gak? Mboten purun. Oh, sikat hamil. Lho. Mpun muri-muri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu, kula nipun togel. Iya, ngelamar sih? Nggih, kula lamar gak kalah ditompo arek sik koyo ngene iki wis gak ditompo dilon pacakane koyo ustad koyo apa gak ditompo apa mak koyo ngene potongan lho bekne kula ditompo heh bekne kula ditompo kok jek mecidi ae heh sik saiki timbangan aku lakoni kurang jelas takon ana dhewe jenenge sapa tujuane apa jenenge sapa lho sampe jenenge sapa mas Soleh tujuanmu rene nglamar yo kon lho tujuane rene nglamar jenenge Soleh ya apa kon ya napa ditampa ta? Tantes napa mboten iki? Lho, kon iku ya apa kon iku? Gak oleh. Lanang mbek wedhe iki dudukmu krime nang demek. Dus sampean pantes tang gak sebi. Ya napa ya napa? Tantes napa mboten? Suwe-suwe kok pantes. Nah, bi kula sama ini bi kula niku lho. Kula purine dirabekno jenenge Soleh bi. Dadi kon iki gelem. Gelem bi. Kon gak keton ah? Mboten bi. Iki jenenge tok Soleh. Lah nggih sing kula golek nggih Soleh. Wonge gorong karuan lho. Soleh bi. Soleh kula Soleh. Awakmu Soleh? Soleh. Asli Soleh. Soleh. Kon ya gelem. Ya gelem bi tak golek Soleh lho bi. Aduh mati. Hei, anak padha-padha Soleh pimpinane Serah ya Soleh kok. Karo wonge kok. Wah wah wah. Lamar ya lah, aku sing lamar. Tak kira sing wong kelakuan sing Soleh. Aku tahu babatan jenenge ya Soleh. Arek sing ngiluran ya Soleh. Kacane kita tenok bener mikir-mikir ini mikir. Ngene lho kabeh, sampeyan tak elingno ya. Iki mok kanggo nodi sepiro sampeyan. Nyatane sampeyan lak ngomong jare wong Soleh, tapi kelakuan sampeyan gak iso Soleh.